Apa ya, Pak? Apa tak berangkat? Duit reselan, Pak. Alah kok duit meneh. Lagi duit gue kali 400 sok akeh golek kayu kok, Mah. Ya mama 200, papa 200. Mama ke ya butuh gawe perawatan diri toh, Pak. 100 wae kene. Ora usah lah, Lah yo sekarang Papa 600 entuk opo iki? ya untuk kayu lah, Papa ke. Dadah, Papa, hati-hati. Heeh. Jelek banget lah. Masih bakinan diare kok mah jaluk duit mah minggat. Oh laga mah nang kono. Mbah jaluk sithik tuku rokok, Mbah. Simbah kowe ora ndek duit, iki mangsa kaya keceklek kaya ngene. Lah kuwi kalung idol wae, Mbah. Iki ki udu mas mitangsi didoloke ra payu. Ya wis, Mbah. Lah bocah bali saka penjara kok tambah merusal. Ah, salah awal. Bos aku ora adol kayu, Bos. Lah kayu apa? Kayu albasia komplit kae. Lah njaluk piro? Karpek beken nang tuku rokok. Kayune gede-gede apa ora? Gede-gede. Ya wis nyok tak bayar 200 ki. Ya. Ah, wis. Kari ngecek kayune gede-gede tenan apa ora kae bocah. Ah, ngecek kayu nak iki. Duit 200 kok iso dadi kayu kayak gayeng kingku. Ah, pomane iki kene iki. Lah yo super. Oh, lah yo mau ini yo kawak iki. Wah, iki bet 70-an iki. Lah yo iki sik super repol iki. Tak ukure ada nak iki cetono 100 punjul iki. Lah kayu kok dukur-ukur kae kepriye genah. Lah wong iki kayu kok loko-loko. Lah yo wong iki tak bayari kok, Mbah. Aku ora mangsa adol. Iki wis tak bayari karo putune Riko sik saka penjara kae kok. Oh, kurang aden nek ngono asu kae bocah kae. Lah iya wis tak bayari iki, Mbah. Kabeh wis tak bayari iki. 150 iki. Tak balekke priye? 155 iki. Lah kok balekke kepiye lah wong 1.500.000 tak bayari kabeh kok, Mbah. Tak balekke apa ya kene? Aku pokoknya sih balekke dite wae, nyok iki dite. Tak nek membayar tak balekke. Wis genep kowe. Lah ya nak 1.500.000 ya aku rugi, Mbah. Lah ya aku wis tekan kene barang yo modalku ndi kok. Nyosak ini bisa terus. Lah ya nak ngene iki tak jenenge masuk ki, Mbah. Ya wis, Mbah, nak ngono, Mbah. Ya wis kok. Suwe ya, Mbah yo. Tewas tak ukur ki 155 ki mau. Kapan-kapan nak arep dituku sok ben yo. Heeh. Oh, lah ngene iki kurang cair. ajar bali ke penjara kok. Kok ngentek-entek.